Sugeng dalu para rawuh kula turip pinarak ingkang kesenian kula teriremo paningan nasemo paringan nas asemo aku neleng abae jaman ana riwayat uga hayune wanita rak sangka apa sangkales kelawan mata majone nagara sing sangka apa pinter nulis kelawan
kadung dikapak hana mula dieling-eling ketun manis pangomong ngane wong aja gugu tambung jarene yen durung weruh buktinya tanding wong gunung-gunung digawe nggih niki wonten panyuwunan ricik-ricik mandhape bodang kuning menawi dulur kepuklaken nderek besa monggo ha nggih cacak nggih kadang saking randegan menawi nyuwun gending monggo kaya kebo sapi turangga nyata selaika beda-beda ya nyata ngoplak sampur bangune saya patut aduh sampai yang beton apa bungkus pada ningku isi nopo piye kena lele larang ya pitukone pitukone kula saged sagamawon aja kenal kendok mbok aja ketopir jebulane gambare kae kakunge aduh rama ya madang lawo sambel wijen arep madang sambel wijen tolak bocor sing dadi singgah
arep panjang iwake tahu telek kaca sing dadi guru waton bisa ditiru aduh rampung ya arep madang lawuh iwak tempe iwak tempe arep madang iwake tempe telek pocong sing dadi soawan ane ngomawis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mobang ning darangonku goleki ora krasa mas esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kanyayang kleyang tak sawang menclok ning abang kekencangan arinde sangka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngali penclokan elakae tak sawang mbak aja ngeceh podang kuning agawe pikirku kumplit seret ireng tak sawang tambah manis ibe bunga yen kelakon nyanding slirane ora gampang atiku ketiwang liya yen si podang andudut ati kepranan ora madat atiku tan saya dodro tak seranani tak pinggatku lone bendo napa gendinge saking Pak Priyadi kepo klaken gendinge Samira mandhape walang kekek Nendra
Injih nyuwunipun kangening ati mandhape gubuk asmara. Nggih anteping ati kangening ati sami mawon. Abah Wendy menawi nyuwun lagu monggo to nggih. Ditampa kangen.
bokae kebak crita pangawange nganti kaget rina saketeng sajroning ati dadian luntur saya marati aku kowe dadi garwa bareng kaleran kebuk asmara Pripun iki tasih wonten malih? Abawedi nyuwun apa mboten? Nggih menawi apa Mbak? Ireng putih. Nggih tak imbui Mbak. Nika lho, ibu-ibu kalau njaluk ireng putih, Pak. Monggo Bapak Pradangga ireng putih. Asik. Ser. Ireng putih tak kira padha wae. Tutuk sing kudu diri putih sing dadi atine cocok lan narane golek jodoh mas kanggo selawase. Ireng putih tak kira padha wae. Tutuk kuat sing kudu diri putih sing dadi atine cocok lan narane golek jodoh mas kanggo selawase. Putih apa tak bedane saya mengko nek wis dadi jodone bukalan susah padha dirasake kudu hati marang keluargane ya apa ora ya apa ora ya apa ora rasakno dhewe ya apa ora ya apa ora ya apa ora rasakno dhewe. Napa bau Pak? Nyuwun apa? Nonton wayang gelang alit. Rene yo ayo bener melu aku nonton bebarengan oleh jejer gak oleh senggolan suarane ana wayangan sajake enak
apa bena geger karo kanca kabeh mau yakti kasugihan kita bebarengan ayo dadi lestarekno aja alok yen dhewe-dhewe carane sing penting golek amriye majune aja lali sedulurane semene lawase ingsun ya riko kedane semono selebangi mulo riko udane ati Segara ya anak basisire sonolas anak watase wedan tapi belum naka raina wangi sono katon riko Ya wis lan di maneh saiki sewang-sewangan kepingin kumpul maneh tapi rana dalane mendane ya senange ati ketemu ring tinombore yang alit ning derece ojo lali tumekan ning pati Dodol mentok telu iki Mang Cak. Nggih. Keliru. Iki lho keliru. Cak. Keliru. Hah, lah iya. Nggih. Jula-juli Bengawan Solo. Ayo Taca, kadek malu-malu ngono. Bengawan Solo hari wayatno Hindi sedari
apa? Alah Banyuwangi, Cak. Banyuwangi, Cak toh. Sinom BBL. Tak utunane, Cak. Nggih, dituni ae ta. Adem-adem ngene kok. Mendem sindene niki. Panemben seno pati kadati
Inggih, niki ingkang terakhir nggih. Waktune dipun bagi wayangan mawon. Kangen ngati mandhap rondo gantungan Mas, asik. Bersama Krida Laras.
dalam nabani kangen tak suwun rina wengi dadi tombo kangene ati iki genduk cak ayu sapa jenengmu ayune pindawara sembatra lelanono aku nampil tresno dawang ayu tekan jobatenono kantungan pun pisah nanging durung pegatan asik kridalan ora ngajar ndok bojomu kuwi duwe bojo ora nate ditunggoni najane rondo isik rondo kantungan aku saguh ngenteni kowe pegatan lekang tresno mas saka kulino saya suwe aku saya tresno aja mbok tinggali lunga aku trima sego jagung kadang telo injih nggih sampun monggo Mas Kabul.